ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumuhi wa madana bi asrabihi wa a'ada alaina min barakatihi bi darin ya rabbal alamin. Faslun hadza faslun mutawiki kusiji fasl. Wa yahrumu lan haram ala rijali ngatasi wong lanang apa lubasul hariri nganggo sutra wa takhudumu lan nganggo ali-ali bidahabi kelawan emas. Tapi wa yahilu lan halal lin nisa'i keduwe wong wadon wa qalilu dhahabi wa yahilu lan halal apa sutra lan emas, perhiasan emas linisai kanggo wong wadon. Wa qalilu dhahabi utawi sethithike emas wa kathiruhu lan akeh emas fit tahrimi ing dalem haram iku sawabun padha. Wa idza kana lan nalikane ana apa ba'du thawbi sebagiane bahane klambi iku ibrasiman sutra ibrasim. Wa ba'du lan sebagiane bahane klambi iku kutna au katana tak mongko jaza katun gitu. Kapas atau katun jaza mongko wenang apa lubsuhu ngangge gawe klambi malam yakun selagi ora ana apa al ibrasim sutra ibrasim iku goliban ngelindi utawa mendominasi. Ten syarat salat niku kan enten salah setunggale nutupi aurat nggih kanthi klambi sing suci, klambi suci. Nek ten salat niku wonten tambahan suci, enten tambahan sifat klambi sing suci. Ten jabone salat, mboten ngangge salat. Niku kita memang disunahkan dianjurkan ngangge klambi sing suci nek mboten salat. Tapi umpama kok klambine enten najise tapi mboten digawe salat, maka mboten masalah. Cuma mangke enten tambahan malih niku kangge wong lanang. Baik posisi salat utawa mboten salat. Niku mboten angsal ndamel pakaian sing berbahan sutra. Mboten angsal ngangge pakaian sing berbahan sutra. Baik niku rupa klambi, nopo kaos dalam, nopo celana, nopo bahkan sarung, boten angsal sing berbahan sutra murni. Sutra murni boten angsal. Nek campuran enten sutrae, nggih enten sing boten sutra, campuran nggih boten 100%. Maka hukumnya mangke angsal. Tapi syaratnya sing boten sutra niku kudu luwih akeh timbang sutra niki kanggone wong lanang. Nek tiyang estri bebas nggih sutra mboten napa-napa. Wong pancen niku kangge perhiasan tiyang estri. Nate zaman Kanjeng Nabi Sayyidina Utsman niku zamane sahabat nggih Sayyidina Utsman niku ngangge sutra nate. Tapi karena posisi darurat giniku Sayyidina Utsman niku kenging penyakit kulit. Nek damel kain sing biasa niku penyakit kulite niku tambah merantak. Makanya dinggo sutra sing alus sing boten melukai tenggene luka kulite niku wae. Nah niku angsal karena dalam posisi darurat. Tapi lek posisi normal tiang kakung nganggo sutra sing murni 100% mboten angsal. Utawa mboten 100% tapi tasih mendominasi. Sutrae 80 sing non sutra 20% tetep mboten angsal. Nek pengen diwali sing sutrae nggur 20%, sing non sutrae langkung kathah 80%. Oh, niku sutra. Lajeng masalah perhiasan,
untuk perhiasan sing berjenis emas niku tiyang kakung mboten angsal dalu. Mboten angsal dalu. Baik niku rupa aliyane napa tambah gelang kalung nggih. Apa sing tinggian ngoten niku nek bahane emas mboten angsal. Nek sing estri monggo gawe emas. Malah termasuk napa niku sing disenengi tiyang estri kan nggih zinatud dunya. Nah, termasuk perhiasan dunia. Nek tiyang kakung perhiasan ya tiyang estri. Tapi tiyang estri perhiasan ya mas-masan niku. Toko emas niku. Nah, makane ngapunten nggih Bu, Pak. Kita niku kadang kehidupan sehari-hari iku boten derek hukum tapi derek tren utawa ningali niki sing tenggene media sosial utawa sing tenggene artis-artis panutan itu kadang-kadang. Contohnya napa ngene niku pas wae lamaran niku gawe tradisi tukar cincin pas lamaran. Lah cincine loro karone bahane emas. Nek sing wedok gawe emas mboten napa-napa wae. Tapi lanang gawe emas mboten langsung. Semanten mugi mangke pas nikah nggih mboten langsung. Makanya tradisi kadang tukar cincin itu ya nggih mboten saka Islam ngoten. Nek sing kakung menehi cincin tenggene senten estri ini utawa maringi tenggene pas lamaran sebagai hibah utawa hadiah mboten napa-napa. Tapi masalah ini sing kakung melu ndamel terus difoto nang status ngene. Nah, dipamerno nek aku wis lamaran ngene. Nah, nek pengen nderek ngoten niku sing kakung bahane mboten langsung saka emas. Perak utawa tembogo diulet-ulet utawa mur ya apa pokoke mboten emas karena mboten angsal. Bahkan Kanjeng Nabi dawuhaken nek napa nganune damel emas iki panggonane neraka saking harame kaya ngoten. Tapi nek napa niku duwe bondo sing bahane emas. Nah, kaya umpami tiyang kakung duwe bondo tuku emas antam niki lho. Mini gold nang ngarani wae. Nah, niku mboten masalah sebagai harta, tapi mboten didamel sebagai perhiasan. Sing mboten langsung didamel kangge perhiasan. Oh, niku masalah emas. Baik titik utawa akeh hukume sami. Lah Pak wong iki lho mek setengah gram tetep hukumnya haram. Tetep hukumnya haram. Oh. Faslun wa yalzamu fil maiti arba'atu asya yaiku ghusluhu wa takfinuhu wa sholatu alaihi wa tafun. Samantune pembahasan niki pembahasan terakhir masalah sholat niku masalah jenazah. Sholat jenazah. Nah, saderenge kita bahas sholat jenazah. Jenazah niku kan kewajiban tiyang Islam tentang jenazah boten namung nyolati tok nggih. Enten sekawan sing hukume fardhu kifayah. Nggih niku mulai ngedusi, ngulesi utawa ngafani, terus nyolati lajeng makamkan. Enten sekawan. Lah sedanten niki hukume fardhu kifayah. Fardhu kifayah niku nek pun enten sing nglampahi siji loro perwakilan apa Mbah Mudin to karo keluargane, maka hukume kewajibanipun gugur saking liyane. Sehingga liyane mboten kedosaan. Tapi sing oleh ganjaran ya guru sing nglakoni niku wae. Dan umpami kok sak kampung mboten nenten sing nglampahi perawatan jenazah atau pengurusan jenazah, ora ono sing ngedusi, ora ono sing ngulesi, ora ono sing
nyolati nggih, maka sak desa hukume dadi dosa karena hukume fardu kifayah. Nah, saderenge masuk tenggene niku malih tiyang niku nek sedo rata-rata utawa kathah-kathah lan termasuk sunah rasul. Dadi sunah rasul. Dadi sunah rasul niku boten berarti kita kudu melewati niku boten, tapi niku termasuk Kanjeng Nabi nggih nglampahi niku. Bukan berarti kita terus ngojo. Ini ku napa? Nggih niku saderenge sedo niku ngalami gerah, ngalami sakit, ngalami sakit. Lah salah satu kewajiban tiyang Islam tenggene Islam lintune niku kan enten sing ngarani 7, enten sing ngarani 5 teng hadis niku. Nggih niku nek enten kanca Islame kok sakit maka hake wong Islam liyane nggih niku nyambangi utawa ngendani. Nek umpami kanca Islame ngundang maka kita wajib nekani kan ngoten. Kanca Islami niku umpami kok wahing terus muni alhamdulillah, kita sing ngrungokno bales muni yarhamu kallahu to yarhamku. Kathah niku termasuk niku pokoke ngendani. Apa istilahnya tenggene fikih namine iyadatul marid, nyambangi ngendani wong sakit. Lah ngendani wong sakit niku enten tata krama niki dari pihak sing nyambangi sih, dari pihak sing ngendani. Nggih niku nek ngendani nggih pertama nggih kados biasane uluk salam. Nek umpami piyantune gadah rezeki nggih monggo beto hadiah nggih. Beto busra nggih napa roti biasane karo susu. Nopo karo jeruk, padahal rasaku wong loro gak sepiro seneng jeruk ya. Sing mangan ya sing nunggoni biasa. Tapi wis adate ngono, napa salah ya ora apa-apa. Mboten enten paten nggih, mboten enten standare kudu iki mboten. Umpama amplop ya tambah seneng niku cak wong. Umpama loro panas terus sak kampung ngamplopi sak juta ngono ya. Sak kampung pengin loro kabeh wae. Lumayan sak juta sak kampung. Pun. Terus kemudian pas nyambang ini kudu tenggene waktu sing boten istirahat. Nah, makanya kita kan sering semerap ya tenggene rumah sakit atau puskesmas atau klinik. Niku kan enten istilah jam besuk. Mancing nonton saestu. Karena bagi dokter nggih enten sing tindakan lagi visit lagi ngorekso, tur nggih enten wektu istirahat kangge pemulihan. Lah kita mboten angsal ngendani pas istirahat terus digugah, aku rene ngesane. Terus kemudian kita niku nggih tanglet kabare, nggih tanglet kabare. Terus kemudian sing mboten angsal kelalen malih niku nangleti ibadah kewajibane. Nek sakit kadang-kadang upami kok diinfus kita tanglet. Terus nek salate pripun ngenten iki? Karena tiang nek ngendani tiang sakit, selain kita yo nyenengno sing loro, yo ndongakno sing loro ben cepet sehat, niku kita nggih beto misi jenenge dakwah. Beto misi dakwah sing ngendani beto misi dakwah. Karo rada nutur-nuturi titik, ngayem-ngayem atine ngene iki yo loro niki coba saking Allah. Ya tetep disyukuri mergo wong iku loro karo sehate cek akeh sehate kaya ngoten. Nek sehat cek iso ngibadah karo Allah dicoba sakit, jajal Pak sakit tasik saged ngibadah napa mboten. Lah ngoten-ngoten niku. Umpami kok piyantune terus aku gak ngerti carane salat diinfus iku ya napa, nggih jenengan didahi. Nek cek iso wudu kaya biasa terus terusin dokter nggih mboten bahayani, mboten napa wudu kanthi normal. Nek saged ten jeding mlampah dituntun gitu jeding nek mboten saged nggih tenggene ranjang niku terus basuh titik-titik ngoten ae. Pokoke teles pokoke rada ngalir. Terus salate nek tasuk saged jumeneng nggih jumeneng. Nek mboten saged nggih lega kan ngoten. Mangke terakhir terus ndongani. Didongakno cepet
keadaan sehat. Allahumma adhibil ba's rabbal ba's. Allahumma antas syafi la shifaa illa shifa'u isfihi shifaan taman ajilan la yughadiru saqaman wala alaman. Wis nek mboten saged nggih Jawa wis muga-muga diparingi sehat amari. Mugi-mugi tamari. Bahkan nek upami sakite nemen niku kita ndongane niku ten Allah, ya Allah nek pancen rencang kula niki tasih diparingi yuswa panjang mugi enggal disehataken. Nek pancen kok pun wancine mugi enggal husnul khotimah kan ngoten. Nah nek pun sakite parah niku dari pihak sing nyambangi, dari pihak sing disambangi ngoten, dari pihak sing sakit niku nek disambangi diendangi ra oleh syakwa. Syakwa niku ra oleh madul-madul, ra oleh mengeluh. Nek ditakoni lara apa? Ya lara panas. Jadi sebagai jawaban saja, ikhbar ngarani. Nek ikhbar jawab tok mboten napa-napa, tapi nek sampai sambat-sambat mboten angsal, sampai ngeluh, sampai nyalah-nyalah niku. Ya niki gara-gara ngene-ngene. Nah, sampai ngemboro-rono-rono nah niki sing mboten angsal. Bahkan Kanjeng Nabi janji nek enek wong lara diparingi coba sakit kali Allah, banjur piyambake purun sabar, ora wadul-wadul nanggone wong. Suwine 3 dinten mawon niku kali Allah nanti diparingi kesehatan 2 kali lipat. Tur dosane disepuro. Tapi nek sampai wadul-wadul kali Allah niku malah diwales. Dadi lorone dadi mboten namung dadi coba tapi dadi siksa. Oh, mangke nek empun piyambake nggih pas wae lorone rada nemen niku nek saged nggih ndang tobat. Mergo sakit niku termasuk lampu kuning saking Allah, warning saking Allah. Engko nek lara iki sampai keterusan sedo, durung sempet tobat, piyambake diwastani suul khotimah. Saderenge sedo pas wae sakit kok rumangsa wis abot sakite ndang enggal tobat, njaluk sepuro nang dulur-dulur, nang anak, nang bojo njaluk sepuro. Tur ampun kesupen wasiat. Nah, boten warisan nggih, boten warisan. Nek warisan niku dibagi kali syariat. Mangke enten babe piyambak. Tapi nek wasiat niku kita piyambak sing sakit. Nah, wasiat niku mangke enten batese. Wasiat niku siji, nek iso aja wasiat tenggene ahli waris. Mergo ahli waris niku pun oleh jatah warisan. Nek saged paring wasiat niku ten liyane ahli waris. Tapi sing boten ngeluwihi seperti 3 ukuran. Jadi umpamane duwe sawah, duwe omah, duwe kendaraan sepeda motor terus mabur. Tolong sepeda motorku NMAX sing anyar iku kekno Ustaz Idam sakno kok sepedae ganti-ganti. Umpama lho, umpama wasiate ngoten umpama. Nah niki pokoke sing diparingno niku mboten luwih saka 1/3, maka hukume wajib dileksanakne. Tapi ngenteni nek sedo. Tapi nek luwih saka 1/3, maka niku mangke menunggu persetujuan ahli waris liyane. Lah bapak iki duwene mek sepeda motor iki tok kok dikongkon maringno wong iki terus kepriye? Awak dhewe ora oleh bagian napa-napa. Nah nek ahli waris mboten setuju, maka tetap wajib diparingno tapi senilai 1/3. Mangke ya keterangan. Sing penting tata krama niku nek pas sakite rada nemen enggal dan tobat dan dani ibadahe lajeng nek saged paring wasiat. Nggih, iki kita lajengaken selanjutnya enten tanda-tanda. Monggo. Mengenai tentang perhiasan emas ya. Oke. Dan termasuk sutra itu kan banyak juga haram, sedikit juga haram. Apakah itu juga berlaku pada sutra? Oke. Nek sing emas memang qaliluhu wa kathiruhu sawa. Titik akeh, makane kula wau nyontono iki mek 0,5 gram.
iki mek 1/4 gram hukumnya tetep haram. Tapi nek sutra niku nek umpami sing didamel umpama sarung ngono 100% bahan teng sarung niku 100% adalah sutra, maka hukumnya haram. Tapi nek separuh-separuh 50-50 50%, maka tasik haram. Nunggu satu pendapat, tasik haram. Nek umpami sutrane niku di bawah 50%, 45%, utawa kaya wau 20%, liyane niki katun umpami, maka hukumnya halal. Nah, jadi ukuran kathah kedhik niku berlaku kangge emas, tapi nek sutra niku berlaku prosentase. Kalau prosentasenya 100% atau lebih banyak, mendominasi lebih di atas 50%, maka hukumnya haram. Tapi nek di bawah 50%, maka hukumnya haram. Ngoten nggih. Ini bisa dipahami. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.